Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Sampeyan mam karo apa iki? Godhong tela ya? Nang tambu. Sik tak ambu yo topine dibalik nang. Tambu. Rene ababmu memang tas kondi. Ababmu memang tas kondi. Ora aku mangki bungkari karo wonge diwe sak tenggak tok. Sak tenggak jare Mas iki ben bungkar ben kuat muni ngono. Lah kok wonge ngapusi? Lah ben bungkar ben kuat ndasku kok ngene-ngene. Aku ngapusi Mas iki aku ngono. Lah iki banyu opo lagi ya ngono. Banyu setan sama ombe. Manut iki. Ora apa-apa Dek, sementing bajetange mek sak tenggak. Sampeyan tak wehi, panggah tak tukokne kewajibanku. Oh, Kewajibanku ini panggah es teler. Tak tukokne nyo. Es teler alhamdulillah, matur suwun, muga-muga rezekimu lancar. Awake dhewe sehat. Batinku sampean mangan jangan apa jenenge pi? Godhong telo. Godhong telur nek amis-amis blas aku yo sakne Dek. Tak tukokne jempol. Ora ketang mambu-mambu ndok tok amis-amis e. Mbak. Matur suwun ya, muga-muga rezekimu lancar awake dhewe sehat. Gini lah wah coba kene kono. Tukokne jempol malah deleng kono ra gilawuh. Ora ketang amis-amis ndok tok ora apa-apa Dek. Ora apa-apa. Mambu abab naga ya ora apa-apa. Ora lho abab naga lho mek sak sloki. Kena aja. Oleh anjing layakno kok sampai yahane lagi balik. Lah piye lah sopire yo nggawa. Mbak, Sopir ra nggawa aku yo ora mungkin to, Dek. Yo, swidak 70. Yo, lho, di 110 susu tak itu sempol mau. sepira 80 tadi. 80. Alhamdulillah, matur suwun. Muga-muga rezekimu lancar, supaya dhewe sehat, berkah-berkah panjang umur. Sepurane Dek ya gimana aku rada mambu abab naga. Lah aku mah diwehi Ya aku. demen, ya demen. Dipeksa. Alah, ra dipaksa ya demen. Wong nek dipeksa terus piye neh mulai mapan. Lek wong dipeksa iki panggah mapan. Teman. Iya sepurane Dek. Iso iki semole sampean njukuk piro iki? Ya njipuk. Aku jajal rasane sitok ya. Tak dulit-dulit nih iki. Biar rada enak rasa pedese. Jangan disasek kan lo. Apa sarep mau tutuk nenek? Enggak lah, enggak ora nek no karo pok, duwite sawene kono kok. Ngapa iduku motor rek? Terus itu. Iduku motor ning diriji